Kok iso to Mas? Saking suwene gak petuk karo sampean iki lho ya. Alhamdulillah. Pripun? Blas gak kangen aku. Ndak. Nggih kangen ngoten lho, kangen ngoten Tenan ora main ning kene payu tenan Mas. Ojo, enggak oleh. Ya, ora oleh Iki. ngono. Kamu itu meneruskan perjuangan orang Bang, tuamu. ayo, Bang. Wong tuamu terkenal. Ya. Mbak Sarindono iki Sandirono. Sandirono Sarindono wapuk lan. Sandiwara. Guyon. Ora lho, kok sik to masang rambut kok kaya wong masang patoke wong mati dientek-entekke barang. Lah akeh lho, Bos. Omong sithik sengkring lho Mas. Nyapa kok rambut kaya patok maisan iki lho. Lah ora apa-apa ancane ya angel timbangane kok kemunduran akhirnya ceblok ngisin no. Lah awakmu kan ngerti dari ciri-cirine wong wedok iki cekel ngono ku piye jajal? Ya ro, pokoke wong wedok lek cekel kene iki mesti mesem. Mesem. Kuwi asli wong wedok. Lah dicekel jiwit kene iki mesti melengos. Set. Nah, lah dicekel sing ngisor. Iki lah.